Tak kira badan kok lho. Kok nek wong gawe ngenekan tak kira iki anu mbak iki. Kira tak. Iki angel San. Wis sapa iki kok lho kok metu rambutnya pada sing tanggapan. Mbak iki. Iki sing abang lho sapa Mas? Mas Ki. Tekan uri. Oh. Piye, Bos? Tak ngene. Sing abang lho pecet ngene sapa? Abang ngono ndak. Gone popone manggolo. Lah bos ki lho. Nyapa? Dalam ini bukan sawah ya. Full kalem. Gak gelem nggih pecet pelangi Mas iki. Lah ini pelangi. Lah kayak roga Oh, Magic Ibiniu to? anune rogo. Katak karo Banere rogo sing pelangi. Oh apik. sing pelangi ana ijone barang gitu. Oke, ke depannya kita buka. Iki ya. Iki apa jenenge? Ireng abang putih. Ireng abang putih. Terus kuning, biru. Ngono iki liyane gombyo ya tau enek sing ngono. Piye? Tau enek sing ngono rajut. Enak. Pesen Biyen rajut. aku rajut beneran. Gak masuk pesen rajutan lho. Jarang lagi rasutan. Agak-agak gombyo ya? Lah iki lho malah. Itu rasutan iki. Oh, mbok tindes. Heeh, ndak timbane bongkar Nyapa gak mbok silet? Diguak rajutane. mani-mani aku. Jadi apik lho dari. Iki meneh candi. Bulan. Iki nggone Gak Pak bakulan Juli. ya. Iya ndang-ndangane. Gak bakulan. Bakulan barang. Lha udah komennya lho. Be. Ya apa to ki? Mbak Indra. Kan beda yang iki nenek to. Ada Ini ini. mau ngrajuti. Kondisi nggare nyetori kios Batam. Pecel cilik-cilik wi. Tami Mbak También. Heeh. Mbak Sur. Ini Mbak Sur gak ngatasi aku. Gak ngatasi. Tulung sampean sing ngatasi. Tak ke separuh ya. Hei, Ini ke surat. ireng putih loh. Wali kene apa sebenarnya? Bantang kuning. Garis kene biru ngadeg. Awar sapa? Oh, Mbak Surat to. Sampeyan gak duwe ya, mesti pecel sitok sing paten. Adike Sok Mas Santo. paten ya ora enek. Berarti pokoknya kata dilire mbok dol. Gawene sembarang yo. Gak anteni dino-dinoan. Oh, awal adike Mas Santo. Ya lek Barang kuwi. dhisik Barang kuwi. duwe terus payu kalah karo butuh. Kembarannya Mas Santo. Parah iki, Ya. Sih. Ya, no. Sami lah, Sami to. Nek ngomong wis pelo-pelo. Sami to kalih kange. Lah Sami kalih kange. Sapa to Joni to? Oh, Mbak Surat. Joni mau Bukan Mbak Surat. Yang Oh. empuk kowe. Beliau niki sami kalih kange nggih ngeten niki. Parah kono. Tapi aku lek tak gawe dhewe ngono rata-rata Surup mengok ngono. bakali ngono kuwi tak semut-semuti ngono kuwi. Nek dino lek marun tak ge perapatan iki ngono. Sing payu tuku cah Jogja wi. Heeh. Siji wolu. Getone gedean tapi. Aku nek ngawi kan tak Lontong. sentik aku. Sentik kan. Ngenekno. Ya nggih marun wi. Tutut ngene. Eh, Tak ojo cilik, putih ya, sumber ah.
Tumben to lek tanggapan aku request rampat ya. Ya. Sebenarnya aku request rampat lek tanggapan. Dan dia tahu ya dari karo Sonya toh. Satu. Hilda lho. Aku toh. So profesional ini gak pengen batak lho. Samarku ki apa? Nyelundupne dom iki kok kliwat. Selundupne ngene kliwat. Malah kecuples iki. Oh enak. Ireng putih ngomongin. Nah, Bonku sing banter kae pecah catur ireng putih. ireng putih. Kalau sih zamane catur nggih abang ireng aku. Aja melu-melu yar. Pak teh arepe nganu yar. Untuk asap barang beduk untuk. Arepe tik. Pikir-pikir tuh. Ketanggapan tuku Wis yar. kopi dhisik. Pak teh nganu yar. 15.000 yar. Terus sampean nang ngombyok sakmono kuwi pirang dina? Rong dina? Dawa ini. Gak lho sakmono ki lho. Iki to. Heeh. Iki Gombyok tok, gombyok tok ya rong dinanan. Mak anak tinggali. Iki kan iki pecet rasutan ta Mbak Ndra. Makane gudi, jerone iki gudi. Iki sakmono tak bener, sak string lho sakmono. Sak kilo kae, sak bundelan. Sak bunderan ya. Lho gudi. Iki garane Mas Moko asline. Moko Rejeng to. Guru stadion to ya, Mas. Arepe Anu, Alor. Stadion Alor. lewate ya Masjid Jamek kuwi di arah Barong itu. Oh gang pertama, keduanya ada bagus kuningnya lho. Mlebu. Ini jenenge nganan. Tapi nek ke stadion Alor lho kena to. Kena stadion ngalor terus engko ngulon. Wah, aku bingung. Ke Boston. Bingung sih tuh. Nabila Silin cantiknya Jawa Timur. Unggah no lo yar Nabila ini. Unggah no wayu ya.
putih polos. Wih, putih polos. Ojo putih ngene lho ya Mas ya, ngene ya. Kan gue duwe. Bakalan kon kowe tanggapan. Kan wis duwe to ngono iki. Mangan jajal bakalan tok ngono. Tidurlah anakku. Duh. Ogo lho Le. Kala-kala. Gelem gak wae? Males ah, males. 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 Besok ada rodok ngono ya, lugu rodok. Aduh. Ya. Sampeyan kawarane ungu ya Mbak Dra ya. Teh sing tak doreng. Ijo dorong ijo ya. Ijek dorong ijo. Sik. Oh, wawak. Malah sampe nak kowe wenteng ya. Lo awas ya iki. Gagangnya sono keling. Mana kok sono keling. Sono keling tuwek Udah terus cukup. merapak pecah wis ana. Jen di kono kae dipamet. Kae to. Iki lho kok gagange warung. Nek mau bubutnya udah sama Mas. Mason biasanya aku. Sampeyan kan ndi, Mbak? Kalau nang tukang bubut to. Belor. Mau Enak. jam piro? Nggo kayu dhewe no. Sesuk. Anu, tapi nek kayune wonge itu paling dhisik itu regane 2,5 Iki 3.000. mau Rupiah? libur. Yu murah. Apa kono anu, kayune kono. Aku nggak pecet kepang sik kan teko kono. Asline main tapi Iya lho, batal. soalnya tak rono terno. Wih anu. Dadi wis karek enggak beda, tapi nek kayune manut aku. Gak tahu anu. Kan nek tiga pecet kepang cilik kan gak masalah. Anggaran tukune sak karung kok. Belor. Heeh. Wani. Ala belor lampu kuning lip-lip ngidul titik ya tandalan. Lampu lip-lip Piye nang bubutan ngono. ngidul sak dik. Heeh. Pelondelan Etan. tandalan. Somben terno. Omah pertama kok ya kolor. Sak mburine bengkel wi. Kulno rono enak. Suwi ya gak rono wonge kira-kira eling pura karo aku. Eleng. Mau bar jam piro? Kowe biyen bakal sego kucing. Mbak Teh, para Teh. Iso nggih klambi piye? Gak sak lamben. Lakuin. Aku ya udah. Mantelan. Gehanan tok lho ya. Mbak Rat esuk ade mantelan Gak dibulbulak ban coklat lho malah api. Ya. Sawak Ya, deh. dibulbulak ban coklat esuk. Sesuk Kalau ade deh. ketlane resine anu JNT apa ya. Ya. Yo aja no. Sing bagian kene kayak garis polisi kuning Oh, isolasi kuning gitu. iya, lek anu lho, jangan dibanting lho abang ya. Enak. Mau tak rajut tuh piye?
Api naik lambene gombyok pecen. Barate. Pecut nih. Sesuk aku lambene gobyokan. Gobyok. Kayak pecut nih lah. Gobyokan nggih pecut ngono lho. Lah kok ngene iki lho. Lah ngene iki digombyok. Ya. Masak apa nih sampean? Terus gini ikat timbang sabuk bopo. Sate rusa. Sate kidang. Loh. Nyambut saking kepoin. Baik. Buat mak. Dus. Terus kempes mbok cublos pertama pingkup. Sabrina nyambut Sabrina. Beli ireng nek sapi. Sapi perah. Sapi metal. Sangat ora anak sing duwe iki. Rata-rata kan macan. Heeh. Bosok kan kadung piye? Joli abu-abu. Ya, kolor kok nganjuk kene. Sapi metal kayak putih ya kayak akeh putih sapi metal kayak. Iya. Nah, ngono kan macan, duri-duri macan. Sesuk tak cek jare Ini iki lho sapi. cek. Boleh made ya putih ireng to. Putih ireng tapi lorek-lorek. Piye? Rajutan lagi ya. Cek odean sesuk. Rasa ora rajutan. Cek odean sesuk. Gombyok. Sing anyar iki ta? Heeh. Gombyok tapi ndek Ya gombyok. apa ayo. Yo, cek odean ya. Ya. Ya paling blonjone benang bareng karo Gak putih rogo dijak sing sama anyar aku, kuwi. Oh. Cet kepang to. Wis gak dijak sama melu. Terus aku mbak rate payu. Brin tak tuh upload Brin lambemu Brin. Lali ya aku, lek ngerokok. Wis wangwel to saja. Heeh. Mang ya apa mau mang? Mang lo sing gawe mang apa? Lali apa mang? Lali. Heeh. Wo iki lho. Oh. Lek mentane mau papat ini to. Ya bosen kok enek Oh, iya. ngirolan aku ngono. Iki sapa tanggapan Yamine jam? Batin tapi. Ben iki tapi ini ya. Gitu. Ben ya, ben ya. Iso. Kadung. Kadung gak koyo pasan yo. Kadung. Ning ndi ya aku. Yuk. Nih, kok kopen Brin kan. Gombyok Erapia jane apik. Kok solak lah. Gombyok Erapia. Ya jare. Padane solak. Jadi kan multifungsi loh. Terus sampean kok lama langsung muncul ning aku. Besok. Kamu aku besok. Kamu. Ram. Kok eram tenan kita bang bersih. Omben sik nih besok wis selamat ya tak susul. Andene sama Dia lemah gini. Kita lemah. jaranan toilet to. Rogo musik. Pelemahan, pasiran, mundutan. Di rumah ada tenanan. Berat san. Yes, Bu. Terus berat san, kancamu berat. Ndoyong iki. Tripod. Sanggak. Ora kondi.
Maling aku rumah Kenapa? kamu. Duduk pada putih kok. Saya apa? Ya mbok iki sing kena iki to. Engko golek lak petok dhewe. Iki lho bocah. Bayang lompo korek. Ya iki mlebu kantonge dhek. Gak tahu. Ya abang yang ngene sapa ke. Kun santo yo nan. Keri ning kene. Ngelompok sana. Wah. Akhirnya kere. Gua nyanyi kabeh. Yo ning kene lho kayak biru kayak ning Mas meja. Ancis. Sagita. Bangga ngono wae. Wis sing kalane boyok. Aku dhisik gak senden gak iso. Piye? Sing kalah boyok. Iya. Aku biyen gak senden gak iso. Kalau sadar malah kau asli malah terus aku. Penak senden aku. Aku beli mesin. Mesin ke benangnya di papa-papakne, betul-betul dilebokne terus dadi gombel sak rasutane. Pemikiranmu padha koyo aku dhisik sing pasti payu-payune. Halo. Eh, Enak paling ya Eh, di sini. terima jadi ya to. Ngeracet. Ngene mesin langsung Diobras lho. Diobras. Diobras. Gimana ngono Mbak? DFP kayak membayangkan mesin pecotno lho. Jadi dicopot ora sudah dipecotno. Ya ya. Lah ya kuwi emang kaget tas diomongi padahal. Iya ngono nek. Pas jarak mandra lho. Lagi diomongi padahal wong lagi mingkem ya ampun. Gak apa ya? Wis ora apa-apa. Aku yo nyadari. Gak apa-apa. Lah kentakine wis. Terus kadung ketok ndos nih wis goblok kabeh. Nek cerita ya ini masih lek momen pinter-pinter malah rasik dhewe. Arek momen bodoh-bodoh ini kan. Gak apa-apa. Terus kado gak apa-apa, wis kado.